Kang Mas Linggo Bawono. Badhe tidak putih Kang Mas. Mapan kebenaran Yayi Tejoloko. Pun kakang kepingin tumuju oleh keraton Pajajaran. Badhe tumuju oleh keraton Pajajaran. Loh, jalanan ana kawigaten. Nganti ngirit prajurit diderekake kawan warangka pepatih ana ing Kadipaten Purbalingga. Mung beteke aku kepengin nglamar lawan putra ning kraton Pajajaran. Nami sinten? Kang Sesilih Dewi Sekarwani. Iya ya. Semene ati Cina ana apa Yayi Tejoloko? Kang Mas Linggo Bawono. Yayi Tejoloko. Napa kula mboten salah pilih? Ingkang dipun kersakaken putri saking Pajajaran ingkang namipun Sekarwangi. Putrane Sang Prabu Muding Sekar Kang Sesilih Sekarwangi Yayi Tejoloko. Dados leres. Iya ya. Jalan napa Kang? Jalanan kepiye? Karaya-raya kula ugi ngirit sabrigadaning prajurit uba rampen sak cukupe. Kula ugi badhe tumuju wonten ing kraton Pajajaran. Uga tumuju ning kraton Pajajaran. Banjur apa kawigaten? Wigatosipun ngantos beto uba rampe. Ugi kula pengen nglamar putri Sekarwangi. Yo nglamar Dewi Sekarwangi wae. Yayi Tejoloko Kang Mas Linggo Bawono. adat Widiwidono. Yen tata cara Jawa pun kakang ora pernah tuwa. Menika leres Dadi pun kakang tak mlaku dhisik, pun kakang gaut lawan Dewi Sekarwangi. Sliramu mengko tumiba muri sapa sing tok arepake aku saged nata peringinan jambis. Kang Mas Linggo Bawono. Yayi Tejoloko Pun kadang kersa ngalah ngenani napa kemawon. Niki mboten ngomongaken kapribaden. Niki kabetanipun kaprajan. Kula kedah nggadahi garwa Dewi Sekarwangi. Yayi lan iki pisan maneh diwulungke mboten aja kok bacutake ya. Kula kapeksa mbacut Kang. Yen kowe bacut kowe wani karo aku. Kang kula jrinapani. Karo wani karo tik Sami mawon. Engkang kula jrinap. Sampun. suwiye. Monggo. Kula aturi ngrasut Bramantya panjenengan. Boten prayogi kadang lan kadang badhe cengkah. Pun pirsan sedaya para kawula ados pundi alahipun para kawula. Iki mergo kalahan Aja karepmu apa ke? Aja kok pisah. Nyuwun sewu Kanjeng. Panjenengan kekalih menika kalebet pengayoman kedahipun dados kiblatipun kawula wonten ing Purbalingga. Perkawis wanita kemawon ngantos cengkah kadang lan kadang menika kirang prayogi Kanjeng. Mergo sumpahku ora dhaup karo Sekarwangi, lilo tak enteng. Padha wae Bapak. Sampun. Menawi kanjenge Jaya Lengkara kadreng badhe nglamar Sekarwangi, kula nyuwun pirsa. Menapa Kanjeng Dipati sampun pirsa ing nami Sekarwangi? Ya durung. Dereng Durung. semanten iki panjenengan Kanjeng. Menapa sampun manuh kalih Sekarwangi? Ya durung teh. Nenek albume wis ana, album kae. Nuwun sewu menika mung angen-angen. Monggo panjenengan sakloron adu nasib sareng-sareng minggah wonten ing Pajajaran. Adu nasib iki karepe piye teh? Lamar pundi ingkang dipun tampi? Ingkang boten dipun tampi kedah lenggana minangka dados penderek. Upama aku sing ditampa, Kasa pangsulipun kados ngaten Kanjeng Dipati kedah dados penderekipun. Upama Jaya Lengkara sing ditampa aku nderekake pinara pengantin. Kasa pangsulipun Kuwi bangsa balen upama aku sing ditampa. kula lenggana pinangka penderek Kang. Cocok Cocok yen ngoten. Kowe kudu langgono.
Areng dawuh. Saiki ngene wae. Bareng-bareng sowan ana ing Pajajaran. Ngelamar kelawan Dewi Sekarwangi. Kang Mas Linggo Bawon, Pajajaran terus saya tebih. Napa mboten kagem titihan kemawon? Ngono ya. Nggih. Yen kaya ngono, prajurit titi aku. Kiai Gajah duduk toke. Ayo prajurit wis amen dawuh. Sakabeh para tamtama. Siaga makarya. Nestya sanjata lumaksana magita-gita. Tatya